إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hudan enak turun. Ake wong kawin, wong. Al kalamu wa ma yata'allafu minhu. Payu maca saya. Pada baik. Hari enak mah. Hari enak mah. Siapa sih ngundang? Kalau betang rumah ini. Al-kalamu wa ma yata'allafu minhu. Utawi ikila iki iku ba mertelakaken kalam. Wa ma lan kalimah. Ya ta'allafu kang narima kasusun ya kalam minhu saking ma. Al kalamu utawi ikila iki iku bab merdelakaken kalam. Wa ma lan kalima ya ta'allafu kang narima kasusun ya si kalam minhu saking ma. Kalamun lafzun mufidun kasdakim wasmun wa fi'lun thumma harfun il kalima. Kalamun utawi kalam mungguh kita. Kalamun utawi kalam mungguh kita. Kita ni kita ahli nahwu. Duduk kita senior ya. Kita menduduk siapa-siapa. Bukan pemerasa dewek. Nah, iki kita nih kita ahli nahwu ditulis ing dan nuhat kan. Pemerasa nih mah kita hebat. Arkib amil gora oleh jalan-jalan. Labdiatun dibaca pitu baca. Jadi kayaknya lima pitu jadi sana lima pitu ai asyik rasa apa atur rai kita kalau rai kiai. Wajah kita ke wajah kiai. Kalamuna turunnya labas mau turunnya tas ngawin naket adine mang Khalid duduk mang Khalid di mang Khalid nulis adine bungsu kawin aket kalamuna utawi kalam mungguh kita. Kalamuna utawi kalam mungguh kita. Hai Kiai Egun beken nongol Kiai Egun ya. Kiai Bos. Kiai Bos. Gimana kek Kang Egun? Kalau siapa Mang Muhid menawa uli hidayah. Ini Kang Egun ya. Kalamuna utawi kalam mungguh kita. Labdun iku lafad mufidun kang maedahake kastakim kaya lapad istakim. Kastakim kaya lapad istakim. Gimana emang agen, emang agen ngopi ki ni nggak kawas ya. Kayak rep ning pasar Jawa Mas ya. Iki mau rombongan pengusaha ya. Sehat sehat. Wah, Mang Muhid santri Daud nanti dah
seumur karo pondok. Seumur karo pondok. Ngan ilang. Muntas kata apa sing Gunung Gedhe. Tapi durung kawin-kawin. Usaha mah ngelor gitu. Kalamu nak utawi kalam mungguh kita labdun iku laban mufidun kang maedahaken kastakim kelapan istakim istiqomah sira wal kalim muncullah wal kalim muncullah ning pinggir wal kalim lagi bengen nyorot makatan lagi bengen nyorot wal kalim wau angka siji al kalim angka roko wal kalim ning dhuwur bae wal kalim lan utawi aran kalim ismun iku kalimah isim wa fi'lun lan kalimah fi'il summa arfun kari-kari kalimah huruf ismun obe ya semit ya sohor semit ya warqahart al kalamu wa ma yata'allafu min kelipun sing mantak ngipunike ajengan musanib ngewentenaken bab kalam ngaten ya al kalamu wa ma yata'allafu minhu kelipun sing mantak ajengan musanib Syekh Muhammad Jamal bin Abdullah bin Malik al-Andalusi ngewentenaken bab kalam kuna kelipun siji dalile si mantak ajengan musonib ngewentenaken bab kalam antakuna antakuna kullu mas'alatin majmu'atan iku sing pertama ulang ya kelipun sing mantak ngibunega ajengan musonib ngewentenaken bab kalam jawabannya sios antakuna kullu mas'alati majmu'atan supaya bukti masalah itu bisa kumpul iku sing pertama antakuna kullu mas'alati majmu'atan supaya bukti masalah bisa kumpul nomor kedua sing mantak ajengan musanib ngawentenaken bab kalam linashtit talib linashtit talib supaya gawe tengginas ning wong sing nuntut ilmu alat kedua linashtit talib supaya tengginas kangge wong sing nuntut ilmu sebab li anna taliba kal musafiri wong sing lagi nuntut ilmu iku ya ora beda seperti musafir alat kedua linas tu talib supaya tengginas wong sing nuntut ilmu sebab li anna taliba kal musafir wong sing nuntut ilmu iku ora beda seperti wong sing lulungan. Terus nomor ketelu elateku sing mantak ajengan musonib ngawentenaken bab kalam litakuna almas'alatu sahilatan litakuna almas'alatu sahilatan supaya masalah jadi gampang supaya masalah jadi gampang titik iku elat. Terus pertanyaan kedua kelipun aiki kayaning bab kalam ke disambungaken kelawan wa ma yata'allafu minhu iku pertanyaan kedua
kelipun sing mantak kelipun iku bab kalam ki disambungaken sareng wa ma ya ta'allafu minhu, ora dipisah bae wis babul kalam begaten. Tapi ning iki bab ki dadi hanya sebatas babul kalam doang, tetapi ketambahan wa ma ya ta'allafu minhu, berarti bab kalam digabung sareng wa ma ya ta'allafu minhu aiku kelipun go aiku jawabanane. Sebab nuduhaken jawabanane mantap babul kalam disijikaken kelawan wa ma ya ta'allafu minhu iku kaya ning sebab nuduhaken bahwa ilmu nahu iku terbagi menjadi dua bagian ataupun terbagi menjadi dua jalan ya, al kalamu digabung sareng wa ma ya ta'allafu minhu aiku kaya ning nuduhaken bahwa ilmu nahu iku wenten rong bagian ataupun wenten rong jalan. Siji maqasidun nahwi, siji maqasidun nahwi artinya tujuan ilmu nahwu, siji maqasidun nahwi. Ini contohnya maqasidun nahwi seperti ya jumlah ismiyah, jumlah sing terdiri antara mubtada khobar, jumlah fi'liyah, jumlah sing terdiri antara fi'il sareng fa'il, terus jumlahnya jumlah dzarfiyah, jumlah syartiyah, aiku manjingnya maqasidun nahwi. Terus nomor kedua wenten sing diarani wasilatun nahwi, nomor kedua wenten sing diarani wasilatun nahwi. Endi sing manjing wasilatun nahwi? Siji isim fi'il huruf, isim fi'il, mu'rob, mabni, ma'rifat, nakiroh, syarat, jawab, iku manjingnya wasilatun nahwi. Kedem si mantap nipun iku al-kalam digabung sering wa ma yata'allafu minhu kalamuna lafun mufidun kasdaki wasmun wa fi'lun thumma arfunil kalim kalamuna lafun mufidun kastakim wasmun wa fi'lun thumma arfunil kalim. Kalamuna sederengnya ngebahas pengertian kalam menurut ahli nahu. Kedah uning krihin kalam iku enten limang macem. Ya, sederengnya kita melayuning kalamuna. Lamun melayuning kalamuna ya wis kalam menurut ahli nahu. Man sederengnya kita ngebahas kalam menurut ahli nahu kedah uning krihin. Kalam iku enten lima, enten lima macem. Sias kalam menurut lughah. Sias kalam menurut lughah. Ini sing diarani kalam menurut lughah. Adapun kalam menurut lughah kullu ma afhaman nas, kullu ma afhaman nas, setiap tiap perkara sing mantak gawe paham ning manusia iku arane kalam menurut lughah ataupun kullu ma afada, setiap tiap perkara sing berfaedah iku kalam. Tapi menurut lughah cepet wau kah al-lughatu la tusbitul ahkam, al-lughatu la tunatu bil hikam. Wis pokoknya maksud tiap-tiap perkara sing mantak gawe paham ning manusia iku arane kalam. Wong kasep tunggang motor ataupun tunggang mobil bingung pas pertelon nganan tengiri ana plang ya, plange ku cete ijo tulisane putih kanan malingping kiri nggih buku niku pekupatan kita nak arep nuju ning malingping penganan ku berarti kalam
si ngejigrig ko dan laka ko ma ang bulabas ng petir ba. Terus nomor kedua dan kalam menurut ahli fikih, kalam menurut ahli fikih di sini diarani kalam menurut ahli fikih kullu ma abtalas sholata, kullu ma abtalas sholata, kullu ma abtalas sholata, setiap-tiap perkara si mantak ngebatalakeun ning sholat ya. Lamun dawane mekoten kullu ma abtala as-salata min harfin mufhimin kaki minal wiqayah wa'i minal wi'ayah au harfaini wa illam yufhima ulang. Di sini diarani kalam menurut ahli fikih mekoten kullu ma abtala as-salata, setiap-tiap perkara sing batak ngebatalakeun ning salat. Min harfin mufhimin, katen baik cuman hanya sebatas sehuruf tapi mahamaken. Katen ya, sehuruf tapi mahamaken. Dan iku ya sehuruf mahamaken. Contohnya pun di seperti lapan ki ngeraksa sira. Jadi lagi sholat ngadeg berkatan kita dari makmum nih arep ngipuniku imam, ternyata ngipuniku anak ulah lemah marep ki sikil makmum ki kegen paham gini gini sing dari imam ikin orang pinter orang mantak dari imam lamun orang pinter mah kegen terus makanya ya imam mah kudu anak pemilihan kegen imam mah kudu anak pemilihan kudu Eden orang sekamah mahkamah, kan? Ya, iki pinter, kin pinter. Iki pinter, kin pinter, kan? Pada pinter. Tenahune kin pinter, iki pinter nahune. Coba tajwid, kin pinter, pada pinter ya tajwid. Coba ilmu sing saja nih, kin pinter, pinter. Coba dibilang umurnya tua endi, kan? Ai tua kin ya, pada baik, lahir aja pada baik, jamnya pada baik, kan? Lahirnya pada baik, ilmunya pada baik. Coba seberangkat aja dulu mungkin. Aiki mau uski, kita dulu. Aiki berarti kos. Seberangkat aja. Pilihan nih mak. Anak pemilihan. Dari makmum lah apa pemilihan. Wong kabeh sah dari makmum. Wong pelawang itu dari makmum bisa. Ya. Aiki barang diomong ki ikut si imam gincat langsung. Kita ingat ngaji patul Aiki kan dikatakan. Adan ya ngaji ya fikih ya ngaji fikih ki ngerasa sira gincat ya ki emang sih mau gede ke sedara rasan apa kini sikil anyep gini adan orang mulai lemah kullu ma abtala salata min harfin mufhimin kaki minal wiqayah wa'i minal wiyah kata minal wiyah au harfaini wa ilam yufhima dan ya setiap-tiap perkara si mantak ngebatalakeun ing sholat senajan huruf siji tapi mahamakan gerten seperti ki si memang dimustak daripada lapat wikoyah artinya ngaraksa sirah ataupun lapat ing maknanya ngipuniku ngaraksa sirah dimustak saking wiayah ataupun rong huruf senajan orang mantak ngipuniku mahamakan aku mantak ngebatalakeun ing sholat. Nah, itu yang dimaksud kalam menurut ahli fikih. Terus nomor ketelu, katen kalam menurut ahli tauhid. Ahli tauhid. Ngenyari durung kelas majalah laguan. Ongkring, ini rumah sakit ya. Sepreben Allah. Sepreben Allah. Cukup jika penyakit digibri gak akan kuara la ilaha illallah. Kedin anak kelas-kelas menurut ahli tauhid dan di sini diarani ipuniku kalah menurut ahli tauhid dan ada pun sing diarani kalah menurut ahli tauhid ibaratun
ibaratun anil makna al-qadim al-qa'imi bidhatihi ta'ala. Ibaratun anil makna al-qadim al-qa'im bidhatihi ta'ala. Ibarat saking makna sing muslimin sing jumeneng kelawan zati Allah ta'ala. Ngeten ya. Itu disebutnya kalam menurut ahli tauhid, ahli mutakallimin. Ada makanya ya Allah kesifatan kelawan sifat kalam. Dan wujud kidam baka. Dan ya, wenten sifat Allah orang pun disebut kalam, kalam. Ibaratun anil makna al-qadim al-qa'im bidhati tanah. Terus singkapi nomor ke-4, kalam menurut ahli usul fikih. Ariwau ma'ahli fikih kin ma'ahli usul fikih. Dan wenten giponeko pengertian kalam menurut ahli usul fikih. Ini sing diarani kalam menurut ahli usul fikih. Al-lafzul munazzalu. Al-lafzul munazzalu. Ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lil i'jazi. Lil i'jazi. Bi aqsari ayatin minhu. Al-muta'abbadu bitilawatihi. Al-lafzul munazzalu. Al-lafzul munazzalu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lil-i'jazi bi'aqsari ayatin minhu. Al-muta'abbadu bitilawatihi. Di sini diarani kalam menurut ahli usul. Dan ahli usul ngaji orang kasep jamul jawame rong jilid diajar apa jamul jawame ya lafal sini turunake ning Kanjeng Nabi Muhammad tujuanane kangge ngapesaken musuh sia sini karabakan Al-Qur'an akane wonten istilah kalamullah dan sing bila mana dibaca iku mantap ngahasilaken ganjaran maca Qur'an. Terus singkatin nomor 5 baru kalam menurut ahli nawi iki nyambungnya. Ajengan ari kalam menurut ahli nawi kubundi kalamun alaum mufidun kastakim wazmun wafiulun summa arfunil kalim. Adapun sing diarani kalam menurut ahli nawi lafad sing maedahkan lafad sing maedahkan keten lafad sing maedahkan ini contohnya seperti lafad koma zaidun wis ngadeg sopoki zaid itu termasuknya kalam koma zaidun wis ngadeg sopoki zaid atau zaidun ko imun utawi ki zaid iku wong kang adeng kalam. Lamun contoh ning bet kastakim seperti lapat istakim. Iku termasuk kalam. Istakim istiqomah sira. Kelipun sing mantak nipun ego ning iki bet ajengan musonib nyontokaken kalam kelawan lapat istakim. Kedeng, apa sih paedahe? Istakim istiqomah sira. Paedahe iku isyaratun paedahe si mantak ning ikibet ajengan musonib nyontokaken kalam kelawan ngegunakaken lapan istakim istiqomah sira eten paedahe isyaratun isyaratun ila annal ilma isyaratun ila annal ilma la yahsulu illa ma'al istiqomati wa taqwa. Ustaz Apple ini motornya betus Ustaz Apple apa nong hajatan melu ipro jadi si mantak menggunakan
lapat istakib nyontoni kayaning kalam ya, menurut ahli nahwu aiku kayaning paedah isyaratun ila annal ilma la yahsulu illa ma'al istiqamati wattaqwa. Dan isyarah bahwa ilmu iku mal bakal hasil kecuali kelawan istiqomah lan takwa. Pengen hasil ya kudu istiqomah, nalar istiqomah, ngaji na istiqomah, kuati istiqomah. Seperti pengendikannya Allah, wastaqim kama umirta wala tattabi ahwahum, ya. Ngerti ya? Ini Qur'annya, wastaqim kama umirta wala tattabi ahwahum. Wala tattabi ahwahum. Wastaqim kama umirta, istiqomah sih, tak? Seperti apa sih mesti diperintahkan? Wala tattabi ahwahum. Wala tattabi ahwahum. Aja nurutakan hawa nafsu. Sebab nurutakan hawa nafsu ku biang sekabeh kealaan. Coba ning kifayatul adqiyah kah? Ya, ning kifayatul adqiyah. Taqwa ilahi midaru kulli sa'ad wa tiba'u ahwarasu syarim ha'ilah. Wenten sila pada habaila taqwal ilahi midaru kulli sa'ad wa tiba'u ahwarasu syarim ha'ilah. Taqwal ilah takwani Allah midaru kulli sa'adah aiku pondasi sekabeh kebahagiaan wa tiba'u ahwa nurutakan hawa nafsu raksu syarin ha'ilah aiku biang sekabeh kealaan ya ya mudafailun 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 taqwa lillahi midaru kulli sa'ad wa tiba'u ahwarasu syarrin ha'ilah. Wasmun wa fi'lun thumma harfunil kalim. Ajengan arising diarani kalim kundi. Jadi anak kalam, anak kalim, anak kulam. Ya. Dan anak kalim, kalam, kulam. Mudah enggak dine kelem. Kelem. Kelelep. Sing diarani kalim iku kasep wal kalim ismun wa fi'lun summa harfun. Sing diarani kalim iku bila mana kumpul isim fi'il huruf iku arane kalim. Jadi sing diarani kalim anak kan anak kalimah, anak kalam, anak kalim, beda-beda. Sing diarani kalim wal kalim ismun wa fi'lun summa harfun. Sing diarani kalim itu kan bila mana kumpul isim fi'il huruf itu disebutnya kalim. Ini contohnya in qoma zaidun in qoma zaidun lamun wis ngadeg sapa ki zaid kalim ataupun qad qoma zaidun teman-teman wis ngadeg sapa ki zaid kalim wis tiap-tiap gebone kumpul isim fi'il huruf itu disebutnya kalim. Wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'a. Semua orang beta terus kegejlek baik. Wahiduhu jangan haji ini ke seminggu sepisan minggu sepisan utawi mufrode kalim
wahidu utawi mufrode kalim jadi Ibnu Aqil sama durung kecoret dik baik ikinya doang matane ap lebaran be wahiduhu utawi mufrode kalim ngaji mama ukan mereka sedengar sarung dibenerakan kelambi dibenerakan heci dengdek wahidu utawi mufrode kalim ustaz jarak asikin orang ngaji kayak anak undangan ceramah sebenarnya engkau bengi nincir was stajar kasih gara-gara aranat dirubah doang jadi Allah geseng nih kecamata-kecamata anak pengaturan engkau bengi wahidu utawi mufrode kalim kalimadun iku kalimat utai mufrode kalim iku kalimatan wal kaulu am dan utawi kaul am iku umum ya kaul iku sumrambah ya kaum am iku universal ya kaul wa kilmatun dan utawi kilmah ataupun kalimah wa kilmatun dan utawi kalimah biha kelawan iya kilmah kalamun utawi kalam kodiuan ikut terkadang dan sejak iya si kalam wahiduhu kalimatun mufrode kalimiku jika kalimat katun ya maksudnya premen wahidu kalimatun burung paham kita mufrode kalim iku kalima artinya kayaknya bila mana kalima isim fi'il huruf katanya ya sini disebut kalim kak pisah ataupun dipisah-pisah iku kalima arane wow kan cepet sing sampun kelewat sing aran kalim iku bila mana kumpul isim fi'il huruf kalim kan engkau bila mana us dipisah-pisah iku disebutnya kalima wahiduhu kalimatun jadi mufrode kalim ya kalimatun isinya keten bila mana harus dipisah-pisah kalima isim ini luruf aiku arane kalima wal kaulu am adapun ari kaul keden kaul mah umum maksudnya bremen kaul umum iku keden ya orang bisa disuruh lempeng orang keharti kaul iku umum maksudnya bremen jadi kaul mah mencakup kalam mencakup kalim mencakup kalimah betul terus berarti isinya natijai tiap-tiap kalam kaul tiap-tiap kalim kaul tiap-tiap kalimah kaul iku surah wal kaulu am jadi kaul iku umum keden maksud umum ningkene mencakup kalam mencakup kalim mencakup kalimah berarti natijahe keden ataupun tamrohego tiap-tiap kalam ya kaol tiap-tiap kalam keden ya awas kaol tiap-tiap kalim kaya ning kaol tiap-tiap kalimah ge kaol wakil madun biha kalamun qadyu'am kedeng tapi terkadang sing dimaksud kalimah ku juga sami sering kalam awas wakil madun biha kalamun qadyu'am terkadang sing dimaksud kalimah ku sami sering kalam contohnya pun di kedeng kalian ini ibu niko contohnya seperti kalimatul ikhlas la ilaha illallah kalam itu tapi sok disebut kalimatul ikhlas ataupun dipuniku kalimatul syahadah kalimat syahadat ashadu an la ilaha illallah kalam itu tapi sok disebut kalimatul syahadah iku surah wakil matun biha kalamun qadyu'am jadi terkadang sih dimaksud kalimat itu sama sering kalam kalimatul ikhlas la ilaha illallah kalimatu syahadah ashadu an la ilaha illallah adem jadi maksudnya sami ya, ten, ya. Sering kalam
wis kedep kalam kalam iki walhasil kalam bila kalim kalam bila kalim kalim bila kalam kalam ma'a kalim wa bila kilaihima. Ulang kalam bila kalim contohnya koma zaidun kalam bila kalim contohnya koma zaidun kalim bila kalam contohnya in koma zaidun kalam ulang kembali kalam bila kalim contohnya seperti lapan koma zaidun kalim bila kalam contohnya seperti lapan in koma zaidun kalam ma'a kalim contohnya seperti lapan kod koma zaidun wabila kilaihima ora kalam ora kalim ini contoh in ora kalam ora kalim in kaya bingung dewek kalam bila kalim contohnya koma zaidun kalim bila kalam contohnya in koma zaidun kalam ma'a kalim contohnya seperti lapan kon koma zaidun wabila kilaihima kalam ora kalim ora contohnya in atin al kalamul mustalahu alaih ing dan nuhat semangat Allah Allah Allah